Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Aris Manis. Saya Cis, di pemirsa siang-siang. Pokoknya mbak tak kayak nama memang. Awan-awan gitu loh. Awannya pengen rujak. Ini apa duit mana kok? Duduk, duduk, duduk. Ini yang duit gila sini. Ini apa jenisnya? Awan-awan ya, awannya pengen rujak. Seger-seger. Tapi ini kok pesan dulu orang anak. Ya, udah tunggu. Terus sebelumnya juga sudah cuci tangan. Cuma aku cuci ya. Kayak orang angin kok yuk. Musim kemarau jadi fokus layang-layang. Nak mencari sih rada lumut tiba-tiba diculek. Semua kok lagi mecah ini. Lagi mecah, lagi metik ini dulu. Kena lho mbak, rujakan mbak. Kena mbak. Banyung kok. Hah? Gih. Kena mbak Sari. Kena saya lho mbak. Mau tak ulek tapi. Ngiri sini, yus ku, wes yang ngulek. Kena mbak? Yang kau cek sih. Kalau mau anak ini nangis, gak dijak cerita nih. Apa merawanin adalah anak ini nangis di bunga. Anak aman, anak nangis. Kayak nanas sih mbak. Nanas ane. Nanas untuk kamu nih. Gunungan deh nang. Ya udah kemarin itu baru maraton mandi. Iyalah. Mari kumpul nenek. Mari apa? Mari ngumpul. Oh, mari ngumpul. Olahraga. Alah apa ya anu to? Ujaan. Medun medun medun. Lah iya. Medun. Nambo pira ki, Mbak? Iya. Karek ngomong wi. Biyen pedes ora. Ya awang nak. Nyekro kiye. Ya Allah, mundur mundur mundur. Mbak pijek kok, Mbak. Lah wong yo ngerah ae tek. Kita kantel iki malah. Mbak harus dicopot. Wis. Lah kenapa Dek mana anak Dek gak dijak? Pengen sendiri sik dene. Mbak pedes poko. Heeh. Kan gulek dene iki lho. Mulai permen. Ya aku, Mbak. Tutup rapat purawi. Dan digorene kok. Jarene ila. Jarene. Tak gendange. Samene. Iya. Samene. Nah ora guys. Mbak, mbak kuwi, mbak. Isoe, mbak. Piro kuwi? 0 4 6 7 15. Ngoso 15 piye? Oke. 0. Iya tau, wong loro-loro kok. Itu teng yo iki. Nambah ngene ae yo. Produk banyak iki. 15 iki. Iya. 17 yo. Ya wis, ada 19 ada. Engko di anu. Terus. Aku men delok India. Iki ta marin ta. Mbak kayak ngisor marin, Mbak. Ah, ada sandale apa sepatu kok apa jenenge kuwi gelas. Astagfirullah mulo-mulo ya kok. Somben ya tadi nenek anu kene iki tempat-tempat arisan ngono lho. Posi anune ngalah renae kon mbak putrene. Lah ngarep nduri iringan nenek kabeh lek yo. Lah tengah rasa. Lah gula ku ndi, Mbak? Tengah yo sok. Kali atake kowe. Oke, tak gurene. Lah ndi? Nang tas, Mas. Kok tengah yo gang delok tas nyusul lah meteng. Mbak uyahe sampe. Kandungane ya, Guys. Nah. Aku cek proses. Mbak Lima. Iya. Tenan pora proses-proses to. Lah kowe marahi lewat-lewat apa tak genjot. Lewat nanti yo. Lewat kene lho. Dhisik aku mek kemangi ya marang ora alarme muni. Ya apa? Wis to. Aku wis sangi alarm muni. Alarm mun jam to. Aku nayap-nayap aku. Lah nek wong rada rada awan wisan muni jane iki. Coba. Wis ada rene mau.
Oh, lara ibu. Lara apa? Lara lambung. Lara lambung nek bengi ngayap ae kena angin malam bareng. Masuk yo. Ayo ndi ki sing dibuka? Siap buat jumbi geri. Aku butuh kok. Butuh dibuka, Bu. Iya. Gawak njukokno anu gula. Mau tak nang sedot-sedotan kok, Bu? Ngantuk. Tangane karo kan lara le, Mbak. Tangan sing ndi? Yang kan. Sing wis ora kena rasa gundhe. Insya Allah mari anakku jan tenan anak Mbak. Dono Mbak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dono. Alah yo kah anake Mas Aris. Anake sapa le? Aish. Aish. Mama sapa jenenge? Aish. Kok Aish kapit lho. Mama sapa jenenge? Pinky. Siapa? Namanya didudukin aku ngene-ngene. Oh. Mbak, yuk gulungnya kabeh? Iya. Iya. Kayak gak banyu, wih. Oh iya, okay. Orang renek timur. Ya, kayak jajal gurih nih. Oh, emang kok enggak? Mbak, aduh. Gue Pak Dipa, renek, Pak. Mbak Lim. Pak Dipa. Cekli ya. Aku ini lesing, dek pinggir. Nyokrek iya. Aku ki gak tau ngrujak. Nanggo iki iso yo. Iki lho, aja nanas rut lho. Lah, wis ana sing bumi lho, guys, guys. Cek to, guys. Dipa celuk din. Aku arep tengok. Iki gede nok, Tro. Jere ben langsung dicolek-colek ngono. Ah, yo kan. Sapa kae? Celuk sesan. Sapa lagi? Iki lho rujukan. Iya mendek sik kene. Wajib. Hah? Doyan. Oh, doyan. Yo rene yo, guys. Kok napa? Yo aku lho. Bu, kok tolong mbak napa, Bu? Nek ingon aku. Mbak mah. Wes gak ora kono suruh kono. Dah. Lah wes ana mahrin. Pak Dipa rene Pak Nil Nila rene Nil. Daftar Emil lo. Yasin Pradin. Kok ngambil kowe kok. Pun ajare nek wis ditemoni. Kok masih ora? Iya. Ora lah ngono. Eh dikik ngono. Cilik ae. Nguri gede-gede cuma ngguri yang ngiri sih. Awas dong, awas dong. Amat sih. Kucut ya. Kucut wajahnya. Ayo mudun boraka lho. Kalau petean. Kono. Bukir rasanya pegar. Buka gula pasir pora. Gak. Sarah atau gula pasir. Apa? Ayo, ayo. Saya kasih bono. Wes. Mari kono kok tak lewat. Iya. Heh. Misan ndek sisan. Lah, alah iki enak wong mengkene kok iso trimo. Mari kono kok tahune nggih lewat e, Mak. Lah nek lek durak nang. Wes entek sik. Lek iki dicoba, oh. Lah ya wes entek dhisik. Coba, Bu. Aku gak tau ngrujak yo, enak ae. Lah aku gak tau. Bismillahirrahmanirrahim. Jejer bulet iki. Wes langsung ngono ya, Bu. Tes. Yo jelas wong lo apa mlorok koyo ngono kok, ketara kok. Negep. Yo kre jelas kurang lomboke. Yo lomboke koyo ngono, gula banget yang masak mono. Gula banget iki kurang pi. Aku gak kan kayak gula pasir kan lho. Kayak ide gula. Enak ora ngiso blas. Aku ya ra nduwe. Biasanya duwe lo cek duwe ngono sisanan. Kene lo mandek. Mansik. Tak pangan aku dhewe. Aja mbok keleki lho, Mbak. Dhewe. Dhewe wong tak gak oleh. Wis gak oleh. Dhewe tak oleh. Ya kelidik kok lho. Dhewe sak. Lah kudune dicekek nang opo? Cekeli ae kene tak ceklano, grene tak dene saku. Kene tak dene saku. Iki tak ceklano aku ae. Ya Allah. Eh apa nanti? Sepeda itu sudah ngasih aja lho. Ya mari kan ngasih pendang ngasih kae. Wis bak piro, Mbak? San iki lho San, rujak San.
Wes Bu, Bu, monggo. Wesnya. Kayak wes menyetrum. Dut. Ala dut. Kayak apa ya ben gak kondus ngene? Cabene nek ngono? Iya. Cium. Ah Mas, iki gulone atus lho iku. Eh gulone gak mbok iki sik. Nganu mbok ulek langsung meletos iku mbok mbak gruat ngono nggo. Pas nang ngarepe nggo. Kak wangi yuk. Jadi dek mana aku ni? Dek apa? Iya dek gak ngaji mang guys. Dek gak ngaji. Dengar ni kan begini. Apa ni? Jelek emang. Yo, agak. Marahin ke emang kerupuk dan ngaji. Tak patut kena kenapa? Yang rakun dulu juga. Tak kalau ni kat jam tengah sisi yang tak jam dulu. Terus aku metuk dalam mana? Gak usah melu aku. Terus apa sih? Tengah dia lewat. Mongkon nak dipanen berusaha kepedes. Ya kan banyu. Entane sing apik apa jenenge? Dik, wakeh mon yo. Apa digawe men to? Terus lho ya habis duwite nggih. Oh, iya jeneng. Mbak Ari lamange tutupan ae. Iki mau tutupan. Iki mang mbok gak nengak etan. Dik esuk yo. Dik sore, sore kan yo. Wah nanti lungo nanti. Lawan tayang joprang. Masuk sore nek nekat jalan kok. Sampai tunggu. Oh, ndek sore gremung. Mbak mun kan njaluk. Ah, wak ngono. Yo, ngono kuwi asline kudune dianu sih. Adem lho, kena angin dek. Nek kan gak kroso. Ora timpet sik. Padha Mbak Isa ku yo ngono. Isa kok seneng marang. Tetapi terus ngono kuwi. Kuto. Heeh. Oh, gak kerja nang ane nek. Aku tau. Heeh. Anu sumber. Aku roh nang menden kapan anu. Wis gak aku roh ngalor sumber. Nyak guys. Nyerah guys. Pas ronde. Nak kok sen. Pas ronde pas ronde. Mbak pun ilang. Pas duduk gak enak, Mbak. Pas duduk gak enak. Gak enak. Anaknya lu lagi. Ya Allah, ini sempong ini mahal. Kon mangan jatah, kon mangan sambel akeh kok berarti. Panas mbak nunggu tangan. Iya mungkin. Kulo ngati. Nyuwi lambung berarti. Lambung nyuwi lambung memang. Kabeh wong yo ndi lambung, Mbak. Ora mak. Asam lambung. Aku yo ndi lambung. Lambung, Mbak. Lambung aku sak urunge duwe Pak Wahyu entek awakku ngono. Entek kaya lungkulit tok.
saking kok di sok wahyu nanti terus nanti marah saya pes nanti aku rela nggak dimain di sungguh membayu seneng banget biru-biru tak ada masalah sih kan di status mbak put anggap ketok pertama aku nenek kuntritan kok yuk lagi dimain tak boleh nih nih iya lek aku gak apa-apa nih nan aku kan gelak YouTube ya kan nenek tau YouTube langsung tian aku nih wala ya Allah langsung anak esok apa ya? Sungkemin langsung tapi kalau rasanya usan iya ayu sendiri wong ya urung tau rasanya wong tua dia sendiri tau ya ayu swi aku bisa rasanya mbak Ayla Aila. Jalo enang nang sama tapi siji-siji kok wae. Lah kan pecah-pecah, Bu. Makanya aku yo ora wani pedes, kering niki wis. Tapi kan ndak wis dibuka eh pendaftaran ya. Tanggal 10. 10 sesek iki. Wis ora iki dalu poteng yo. Bu, lan sok bae jane yang jalo kono. Tak kono mlingi ae. Mlingi ndi? Oh, lewat lingen nek. Kalau sapa sulan? Sulan kan yo ngono, yo apa? Mau esok baru tuh wong entuk kono. Heeh. Ning repet-repet iki wis. Iya ndang, Mbak. Nyusul ae, Mbak. Iya, malah asli iki, malah asli. Eh nyamplok. Nyamplok tuh ngecet to, Nyap. Eh. Yo tapi iya, Mbak. Belinda. Tutup. Eh. Yo sol barang iki yo, tapi wonge cepet. Oh, kok wedhus langsung. Kak Sadiano nang langsung ngecat aku. Ayo wedhus e yo. Lah nek dicecek. Ayo Mbak iki tutup. Yo fresh. Anu, bocahe ditali. Ya pemirsa iki diakhiri semene videone iki ben dilanjut karo ngobrol-ngobrol cantik. Terima kasih buat sahabat manisnya di Wonder Dada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Mohon maaf jika ada tutup kalian berlaku yang kurang berkenan di kolom komentar. Mohon maaf ya. Salam besar-besar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, gue setan.